pangapunten katur ibu kekalih wonten mriki aturanipun menawi nderek enggal menika kedah nderek parikan. Ngaten. Inzi. Ngaten nggih? Nggih, mangga. Moji nemro. Aja ngisi-sini sing sarjana seni. Nggih, mboten Pak, mboten Pak. Ayo Dik Ratna. Tuku boto, Tuku boto, Tuku boto karo palu. karo palu. Kowe iki anu, tukang bangunan to, Nduk? Nggih leres. Mugi Pak Jarwanto sehat selalu. Allahumma Amin. Bu Titik, mangga. Tuku telo Sugih kabeh Mas, menuk tuku kabeh lho sugih. Tuku telo. neng pasar Melati. Ning pasar Melati. Mugi Pak Jarwanto kathah rejeki. Allahumma Amin. Neng pasar Melati. Terus Tuku uyah. Mugi pasangan niki sakinah mawaddah warahmah nggih. Allahumma amin. Wong koncone neng kene kok ndekem kaya entuk kontrakan. Lah Peluk sik. sesuk nek malam pertama piye ya Pak nek bebojoan ngono kuwi ya Pak? Lah ya malam pertama mesti kaget sing lanang ngono. Lah piye? Lho lek ngono. Kok enek memet diteretek. Lah iki pengen anu kakak mbak aku diterapi. Kakek kok kakak. Kakak apa kakek? Panas udan, udan panas lengaling, capek gunung. Minggir awas. Ya. Awas. Lah sing dadi iki sapa? Hey. Kaprol. Ayo. Mbak Narkoprol ki bapakne Yusuf Mansur kaya nek lembageke ngono. Mbak Peta, Mbak Peta. Jarene nek sing aku bar Mbak Mimin ngene kok kaya nek sing meleti, Mbak. Kok melet to? Aku wis antisipasi kok. Mula aku ngalih. Mah. Ilat kok buntu. Mbak. Ngapunten lho ayah. Ini hanya peran di panggung saja. Saya kan pelaku seni toh, manut Pak Dalang toh. Aku ki harus menjaga harga diriku susah banget ya nek wong ayu kok seni. Rono digodha rene digodha. Rono dipaeka rene dipaeka. Aku gumun lho, Mas. Sedih lho aku ki. Sapa ta? Ya butuh dihargai. Regamu piro? Regane pira nek pengen dihargai? Tak bayar saiki regamu piro? Aku pengen dihormati kaya liyane. Oh, Pada ketua hormat. Aku pengen diuangke, dimanusiakan. Lah apa ki? Selama iki apa kowe kudu wong? Dihargai salah, dihormati salah. Baline Yen kok jalmu ki mbok sing wijang sing cetha. Aku pengen dihormati. Pengen dijunjung. Oh ayo. Dijunjung. Kira-kira gua ngendi? Derajate le dijunjungi derajat. Kalista. Piye? Kok ngembes? Delokan ki lho, nek jejer wong loro lho, lah serasi banget. Ayo sekarang lho. Ndak pundi Pak Gareng. Ngawin kejaran. Bekantan, jaran, sapi, weton. Wis
Gus talah wala-wala kuwato. Lho, nek ngene iki kowe karo aku gak sia, kowe nek ngejak aku gur ndak duduk tok. Nek piye? Ngapa aku ora tok jawil? Saplon Mas Gareng aku ora tok jak, aku ngerti. Kowe main ping 30, iki kejak iki ping 29. Aku ora tok jak saiki. Aku ya pisan. Oh, ku ya liyane gareng liya. Gareng sampean lah kok soalnya terangane bintang tamu Mas Gareng ngono terus aku saiki ora tau dijak Yusuf Ansor wis 7 sasi lho ora dijak. Lah kowe iki anggota kok ora dijak nusul no ngeyel kok. Jemput bola. Nah, ngono. Dadi menawarkan ngono. Bisa. Monggo. Ngedan. Nduk Elisa, cintaku sayangku. Iya. Diteruske, Nduk. Adetke nek ndak kelangan ngeng wong ayu. Nadyan wadon sarta Bal-balan kaos biru kalan ojo ditiru. Yuk. Dangdut. Neng gunung Yuk langgam. Iya. Dangdut.
terakhir. Kula nggih. Nggih. Langgam. Nggo gonggongan. Sing apik. Ya sing becik no jenenge role. Lah paling ora wong pelatih kok Sing pelatih. Nek kowe kan jek amatiran. Ya. Kok terlatih? Ku sik nuwun sewu, aku dadi kalingan anjing pelacak ya kok muni terlatih. maksudnya niki Dwija. Kula gurunipun. Wow. Suwantene Nduk Apri sae ngeten iki lak mergo enten sing ngajari to, Mas. Oh, ngaten-ngaten. Mergo Lah. nek Apri we kaya ngene suarane, Elisa. genduk Elisa kaya ngene. Iki kaya ngopo terus pelatih? Lho lah iya, Kasus coba bebiane coba. kaya ngomong. Iya. Lah iya. Monggo. Lah saka kuwi aja ngantek ngisi-sini. Ya aja wirang mosok wong Klaten suwaning dukun arep adol wirang. Lah iya. Kayak penonton. Bener. Ya. Wah, apik tenan suarane. Dawa. Syukur bisa nyawa. Liki. Blonteng. Dadi Liki. Atene ora ilang gone padha lara apa lho Sinden apa suara tos dalang ki ya kaya lekme. Dadi suarane kong agor-agori. suarane Mbah Kakung Nggih. Niki sampun dipun aturaken Mas. Nggih, Pak Degaren. Dawuh nomor setunggal saking tuan rumah Nggih. Caping Gunung. Iki Nggih. lagu perjuangan ngelingi perjuangane Pak Jar sampai di titik sukses ini tidak mudah. Leres. Banyak sekali melalui peristiwa atau proses yang tidak mudah. Lah saiki mau garek kepanggih mukti rezekine, Nggih. semoga abadi langgeng apa sing dadi rezekine. Amin. Terus Mamudutan kedua tadi nyuwun rengu. Ah, iki rengu. sajake katon Pelatih kok, pelatih. Ben dikancani karo Mbak Entin. Ya. ayo Tin, barengmu kok kayak fragmen. Disepati mak. Ya, sore-sore padang bulan. ayo kanca pada dolanan Sugeng dalu Mbak Entin. Nggih, sugeng dalu Mas Nggih. Dalang. Ndedonga rumiyin kagem ingkang kagungan hajat Sohibul hajat inggih menika njabun Bapak Jarwanto. Iya. Injih wau kula sampun lumantar parikan Mas Dalang. Loh, parikan menika nggih saged mawon. Lah, Ananging langkung resepipun menika menawi jumbuh trukul saking manah jengandika piyambak. Wah iya. Sapa sing muni telekmu? Mimin, Pak. aku Pak, kowe iki wis bener ning kono. Wis cocok kowe iki cocoke ning kono. Kok dadak alian rene. lah kok dadak cocok karo padha lekru kok Lah iki kan ben pilah sing wedok-wedok karo sing lenang ki ben pilah. Pri kok ndok wedok Mbok ya sak. tak share fotomu zaman disunat tak share ya karo kanca-kanca Yusuf Ansor fotomu zaman disunat Mbok ya ora ngono. lah ya kok ini sing lanang kono sing wedok-wedok kene rasa perlu tak jampi kono lho ora Pak Seharusnya tuh saling menutupi wirangnya masing-masing. lah gur semene lho Mas Malah Pengedan. arep nge-share foto pas sunat iki Pak ya. Zaman aku dikerek kunir kae lho, Pak. kerek wedok ya ndok entin Rengu, langsung napa bawa? Bawa no. Wah, iki wektune tekan setengah loro ya. Limbukane. Kok setengah loro pripun ta? Lah pripun? iki sekan jam setengah pagi limbukan terus Sing penting aja lakon nganti sesuk aja nganti awan-awan, Mas. Lah ngapa, Mas? Soalnya nek nganti awan-awan tok tek serumbut kae Mas. Jiwus.
Ya. Bawane slendro di Entin. Mangga Tin. Memanise Merak hati. Cek sekolah nak. Nggih, tesih SMP kula. SMP iki sekolah menengah tingkat pertama. Sampun manak pisan niku. Oh alah. Dadi wis manak siji. Nggih, pripun? Iya. Lah ya kaya ngene kok Bocah wis ya. kaya ngene kok wis manak siji kan kemerungsung to bocah iki. Kok gege mongso ya, Mas? Lah nek iki SMP, lah nek iki SMP iki patok. Lah iya, SMP ya. SMP ki apa? Sampun meh pejah. Nah, bulan balik. Ora ngawur lho, Dik. Apa ngawur lho? Ora ngawur. Pejah eleke, pejah penyakite. Oh, garis garis sehat walafiat. Amin. Allahumma Amin. Ayo Entin. Monggo Dek SMP. Pacaane mong Ujung aku tipai dong. Apa kok? Enek wong bawa kemerungsung kaya kumbang, kok kemerutuk dhewe lho. Deudut ngono ya. Aku wong wedok ya ora udo. Dek iki ora senengane ora kuwi. Senengane jarum coklat. Oh. Jarume tumpul. Jenengan iki nek manu maringi iki aja sing iki. Lah apa, Pak? Niki nggih kula nggih kanca pengrawit cocok. Nggih. Nek niku Niki sing bakone teng jaba. weh. Mas te produknya langsung ngono lho, Mas tembakone iki nandur dhewe. Cerutune lho Mas, cerutune. Oh, nggih. Cerutu. Duh, ya rokok ya ora apa-apa, Ding, Mas kok tak jolne gas, Mas. Ayo Entin. Ayo Tin. Kan Untuk ngomong nang HP ngono. luas wira Aku galau. Udah aku galau. Hei. Ngaget. Pon pinter lho, Mas tekon duwe pacar durung wis tak jawab duwe pacar. Tekon pinter tak jawab aku mah duit haram. Lah kok kula tangan ae lho aku ki. Kacane bawa kok kaing-kaing dhewe lho senengane. Aku tinakali. Buru ana kendang lho, buru ana kendang. Aku butuh perlindungan. Butuh perlindungan, Mas. Butuh perlindungan. Aku aniaya batin. Ketaya aku wedok kelemahan dari wong wedok lemer, dari wong wedok sing ngrucut pinjunge aku. Oke, tutupna kowe. Tutupna. Bakor. Kok dadi wong ayu ki arep koso ya piye, Mas? Ayo. Mlebu ana. Awur kancane no. Mau. Kok kaya kiri arep dibelah kae dilebokke kono tok. Oh, bone. Ora usah dibelek ngene. Lah, tutuk ya. Lah, nek kiri kan ora dibelah. Wis tak omongi to, titin gen bawa. Kok malah njegok terus. Katene dadi anyar aku. Entin kok. Aduh, Yung. Apa, Pak? Walah, Mas. Nek iki lara tenan. Di sini apa ta? Ya pukul. Ya apik no. Mas, Pripun? sampean ki dalang apa tukang to, Mas? Apa-apa kok eneng? Aku tek peniti ya. Bisa gorok barang enek. Lah. Kuwi banyu aki lho. Nah, masalah. Lah mendem iki. Iki adene ngerti Tuhan yang Maha Esa. Kuwi ayura. Piroi. Masuk ora? Bendem ya. Bendem ya. Mas, aja saiki Mas aku agak lekasan, Mas. Bendem nyanyi lagu. Aku iki tukang tambal ban. Tangane. Ayo Entin aja gagas wong edan. Rina wengi mangkrang
Lho ayem ya nek ora keganggu wong-wong berumah tangga loro kae mau ya. Wes dilebokke karo. Wis. Wong loro wis anteng. Heeh bebojoan kok eneke marake budrek kae. Sing lanang ya ngono, sing wedok ya ngono. Kudune ki nek sing wedok ki rak gawean ngomah. Nek sing wedok ki malah menek wit kambil, malah gawe jogangan. Heeh. Gawe jogangan kok dileboni dhewe. Kurang jero terus mbok duduk. Ayo Antin. Kang masira doh wong bagus gampang temen Rengu separo langgam separo nandut kaya main caping gunung mongge. Ya, ya mangga. Sekali lagi. Kendang geme Mas.
Rin. Tasih wonten pamundutanipun Pak Jar lho, Pak. Nggih. Apa-apa? Sing diutang lho, fragmenmu. Oh, isih ana iki ya? Roro Jonggrang. Roro Jonggrang niki wau. Pamundutanipun Pak Jar. Heeh. Ngoten-ngoten nggih. Dientekke sithik dilunasi sithik pamundutane Pak Jarwanto. Iya. Ayo Pak Dik, Pak. Ayo, Lek. Mbah. Mbah. Lah mriko. Aku dadi watu meneh. Oh. Dadi watu. Ora, dadi Roro Jonggrang. Sapa Roro Jonggrangnya sapa iki? Roro Jonggrangnya Mbak Mimin. Mbak Mimin. Loh, apa jenenge? Aku Roka Elisa dadi Bature. Bature. Mbak. Ban. Wah, jane mbane iki siji wae. Terus sijine? Jadi iki misale Roro Jonggrang. Aku Roro Jonggrang. Iki Mban, ya iya, iki Mban, iki Roro Jonggrang. Kowe Roro kuning le ya. Mbak rahasia-sia. Tetep iki. Tetep Roro Jonggrang iki. Oke. Apa jenenge mbane loro. Heeh. Ya. Ayo produk-produk. Tok. Siarke sik, Lek, siarke. Oh. Apa Pak Gareng? Oh lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Para pamriksa dipandhul men budaya ketoprak wonten ing pundi kemawon wilujeng dalu wilujeng pepanggihan kalian seni ketoprak Sukar Maju. Wonten ing dalu punika pareng nyengkuyung hajatipun panjenengan Bapak Jarwanto ketoprak Sukar Maju pareng gelar cariyos babar cariyos Roro Jonggrang. Wondene para paraga ingkang pareng nindakaken Bandung Dlontong Wasa. Bandung Bondowoso katindakan dening Raka Mas Dion. Dion iso. Dion sapa? Ngadiono. Akhirnya saka kanca. Roro Jonggrang katindakan dening RM Raka Mas Sukimin. Wedok kok Raka Mas. Engko dandane wedok. Oh iya. Mbok Mban katindakan dening Mbak Apri Bendahara katindakan dening Mbak Elisa Ulkarus. Kados pundi kodhaipun cariyos Apa? ketoprak apa mau? Sukar Maju. Sukar Maju cariyos apa iki? Roro Jonggrang. Jonggrang. Monggo sami-sami pun biasakan wilujeng dalu, wilujeng lelenggahan, wilujeng biasakan ketoprak Sukar Maju. Tok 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 tok. Gusti Putri Roro Jonggrang. Biung sakarone piye Trio? Kula pitados menawi panjenengan menika nembe nandhang Sungkawa Gusti Putri punten dalem sewu. Ananging menawi nandhang Sungkawa menika mboten ngantos keladuk, mboten kepareng. Ampun nuwun terus. Tasih wonten kula. Wonten kula siap joget-joget menghibur. Nglipur jenengan. Sapa sing ra goreh atine to Biung? Kadangku sepuh Kang Mas Prabu kupala tumuka ing pralaya. Kabeh kawulaku padha tumpes tapes tanpa tilas. Petro. Akeh anak padha kelangan bapak. Akeh wanodya padha dadi randha Biung. Banjur aku karo sapa Biung? Niki tasih wonten kula. Dan
Dahar-dahar napa niku nggih pun medal. Lelakon kok kaya mangkene piye? Ampun nangis terus. Jonggrang. Ojo kaget aku sing teko Jonggrang. Sinten nggih? Sinten nggih? Punten dalam sewu Kisana. Iya. Menika sanes jalur pendakian kok. Sinten nggih ajeng napa nggih? Napa menika badhe nglorensa? Arep golek sapi nggone Pak Jar pundi? Niki mboten wonten sambung rapetipun. Niki Gusti Putri kula nika nembe nenggok. Wong ayu. Sapa kang dadi aranmu? Kula Iya. Panut. Panut. Sapa-sapa? Panut. Wedok. Aprilia. Banjur sliramu sapa wong manis? Aku Sukimen. Elisa. Aduh, Sukimen melu kene sak jam tambah. Elisa. Piye kok ayu-ayu kabeh siji ayu siji manis. Terus iki sapa? Menika Gusti Putri kula. Momongan kula menika. Sapa iki? Menika Gusti Putri Rara Jonggrang menika. Apa wis suwe sing nandang loro? Lho, Rara Jonggrang mboten lara. Loro Jonggrang. Nggih. Ya iki Kang Ndak Upati. Lho, panjenengan menika sinten? Yen pangapunten Mas, iki jalur ketoprak Mas. Oh. Lah terus Jalur wayang mawon. Oke. Nek jenengan ra trimo, sampean sing mriki. Iki sing aran Rara Jonggrang. Leres menika. Jonggrang. Aku kang aran Rara Jonggrang banjur sliramu sapa Kisana? Bener siramu Rara Jonggrang. Aku Jonggrang. Kok kisuk? Mbok disetlika. Jonggrang, Piye, Pak? sapa sing kok ban iki bandung sapa? Sapa sing ana ngarepmu iki ya iki pun Kakang Bandung Bandawasa, Jonggrang. Sliramu Bandung Bandawasa? Jonggrang. Menungsa murang tata Ceritane ora ngono. Bukan naskah barang ki mau piye? Mula nek penuangan ki teko. Penuangan malah dadu kok koyo. Ceritane ora ngono kuwi. Ceritane iki lho, kowe iki takon, kowe iki ngopo teko kene? Ngono. Lho lah. Ngene kok ganti-ganti alur cerita. Oh, mula mau Lho, kita notasine nek to nempi turu iki. Bandung. Jonggrang. Kanthi dasar apa kowe ngobrak-abrik negaraku ana segara? Ora ana liya ya mung sawiji aku kepengin ketemu karo sliramu, kabeh sedulurmu tak pateni, tak ora arek apa sing dadi negaramu. Mung sepengin siji, aku kepengin sesandingan karo sliramu. Sudi apa sesandingan karo menungso kowe? Kowe njegok, Jonggrang. Piye? Kok Gusti Putrine dhewe dadi mere iki piye to? Sliramu sakare ngerti lorone atiku. Nggih Gusti Putri. Parantene menungso murang tot iki bakal garwa aku. Apa kau goblok? Apa kau cublok? Nanging Bandung. Jonggrang. Dadi banyu ora bakal nyawuk, dadi godhong ora bakal nyuwek. Iya, kowe dadi banyu ora bakal nyawuk wong kowe peper. Aku jijik karo kowe. Monggo le didhar. Wong edan. Pangapunten kok pangapunten. Pangapunten lho Mas. Ngapunten saestu. Kula konsentrasi teng mriki mboten Mas Ayu. Bar iki terus ramen entek sing ngene. Pangapunten. Jonggrang. Bandung. Ya kaya mangkono kuwi lelabanku mung kepengin sawiji sesandingan karo sliramu wanodya kang dadi idamanku Jonggrang. Piye kan ana aku. Pripun to Gusti Putri? Bandung. Jonggrang. Ana unen-unen bedah praja mboyong putri. Nanging iku ora bisa lumaku karo Jonggrang Bandung. Aku mau menawa tok boyong ana ing pengking. Bela dalah. Jadi paksa to. Aja. Urung suwe uripmu nang alam donya iki Jonggrang. Lho, Kowe ora mangerteni sapa iki Bandung Bandawasa. Ya iki lanange jagat. lanange jagan nek wis Ya iki. ketangkara murka kok. Nggih. Nek Gusti Putri ku ora kersa ki ampun dipeksa ngoten lho. Kudu gelem. Nggih ampun mesake momongan kula ta ya. Sabar.
Kodame metu. Lali Cotot. Bandung. Aku baguse jagat, aku lanange jagat, aku donyane jagat. Lek nom mripatmu jarangan gobokmu. Aku ki putra Nalendra. Kang Masku mbok percaya, kawulaku tuh pesta-pesta potilas. Lah kok slirame enak kabeh enak. Melek mulo barang kang melok. Neng opo? Negaraku bakal tak jajah. Au. Iki ketoprak apa bon binatang yo. Ora sudi aku Bandung. Yen wis kuwi lalekno Jonggrang. Bandung. Kang Mas. Ngene wae bener. Aduh, lah kok yo jebule padha ae. Mukidi karo Slamet Jagongan. Wis ben suwe ra ketemu ben reoni. Kuwi kalau Gusti Putri Rara Jonggrang. Yen nganti kowe ora gelem leladi marang pun Kakang bakal ndak prawoso Jonggrang. Sedu mbok bathuk Sri Haribumi. Piye? Bakal tak kuwi wana segara lan aku ra sudi kaboyong ning Pengging Bandung. Banget kaya makono Jonggrang. Cici. Mau gak suka. Gak suka. Ketoprak gak suka. Bahasa Jawa. Aja Bandung, aja Bandung. Aja. Keten Gusti Putri, menawi panjenengan dipun gonjak kalian Bandung Bondowoso, ampun kersa. Ora gelem ya. Bandung. Jonggrang. Ora sudi. Sakit. Gelem ya wong ayu, yen sliramu gelem kowe njaluk bebono apa wae bakal tak wujudke. Ibarate tumuring lintang lan rembulan bakal tak ulungke kanggo sliramu pinangka kaya mangkene iki gedhe tresnaku marang sliramu. Aku mbok pek bojo. Sesandingan karo aku dadi bojoku. Njaluk tak tanggap dalang Ki Yusuf Ansor 30 dina 30 wengi tak sembadani. Piye? Pripun? Iki piye nek Bandung kayane iki wis maksa banget lho karo. Sekedhake Kula aja rembagan rembagan riyen. riyen kalih Gusti. Jenengan dadak. Kalih momongan kula. Bocah iki wis nekat banget lho, Bi. Bandung, ayo ingon sik. Upama gelem mawon pripun to Gusti? Jenengan gelem nek nggo Nggih. Samudana, jenengan ki manyuwun apa jenenge kae? Bebono. Bebono apa ngono. Sing angel banget. Dadi iki mung samudana, mung karti sampeka. Ngono nggih Gusti. Oh iya. Sing angel Jaluk mawon. bebono sing kira-kira kono ora Ora iso iso. minangkani. Awane apa? Satemah ora bisa kasembatan dauk. Kon- Bandung. Apa? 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 Piye? Aduh, Dilek dulu dilek. Ah. telak kere mangane kok kesereten. Bandung. Wis rampung anggonmu rembukan. Bandung. Iya. Sejatine aku nampik marang sliramu mau. Mung nodi sepira gedene tresnane Bandung marang Jonggrang. Wong asu, wong asu. Ayu. Ayu. Mbok emban. Pripun? Ayu ki lak tumrape sliramu lan para Waranggana. Para abdi Taman Sari. abdi sing mapan nang Taman Sari. Kuwi ayu. Kuwi gandeng aku tresno banget karo iki sak dhuwure ayu. Terus Azu. Casu. ya kayak goleke mrica no. Ini ana Dicari. Bandung. Goroh waleh apa sejatine aku gonantu rasa tresno marang sliramu. Iya. Nanging jalan kabeh mau kawengku dening kahanan satemah ora bisa kelahir. Bandung. Jonggrang. Jenenge Wanudya bakal kawengku dening garwa. Kawengku dening kakung mesti wae duwe bebono. Apa kang dadi bebanane bakal tak wujudke Jonggrang? Ning saguh to. Lho, Yen kasembadan Jonggrang kaboyong ning Pengging, ning ra bisa ngudanani apa kang dadi panjalukmu ateges badar lan ora kasembadan Bandung. iya mangkono Jonggrang. Iya. Iya aja. Gumah to. Kok wong sliliten opo piye no? Tak kira iwak jebul laos. Bandung. Apa kang dadi bebanane Jonggrang? Aku njaluk bayi cathah 1000 sewengi kudu dadi. Kok Candi. bayi to candi. Kok bayi lho. Candi niki wae ler rapat. Candi apa to. bayi? Candi. Candi. Ler rapat niki wau candi. Dudu bayi, dudu candi. Lah, Dudu bayi 1000, dudu candi 1000. terus 1000. mumet. Bandung. Wong candi 1000 kok bayi 1000. Bayi 1000 aku ora masalah, aku ora mampu tak sambatke kanca-kanca. Lah terus kowe iki lho, sewengi 1000 ki plentung prujut. Kuwi bayi panantikus.
Bandung. Piye Jonggrang? Aku njaluk candi cathah 1000 sewengi kudu dadi sadurunge para esuk, sadurunge jago-jago padha kluruk, kirik-kirik padha jegok, sliramu kudu wis rampung anggone ngupaya gawe candi. Cacah candi 1000 ora nganti para erok. Esuk. Lah ya esuk jago kluruk. Jago kluruk Kudu wis dadi. Ora saiki tak wujudke pira kok gedene tresnaku marang sliramu. Bagus. Iya. Pripun Gusti Putri? Ewang-ewang ngono aku ya Piye, piye. pripun? Padha nuthuk lesung, nuthuk kentongan, dimen jago-jago padha kluruk. Nyuwun tulung Sak teman badalan ora kasembadan. Anggone Bandung kaya gawe candi piye. Siap, Dara Putri. Ewang-ewang ngono piye. Nggih klurung nggih. Cepet Bandung. Jonggrang. Opo kang Aja memang kono. Kura prayoga. Dimas, Kula wonten dawuh sinuwun. kowe dapukan apa? Juru taman. Ketoprak iki mung iki anggarane cukup nggo iki. Ora ana personel tambahan ya, Mas. Gage hitungen apa kang dadi bebanmu wujude cacah candi 1000 jroning sewengi wis tak wujudke kanggo sliramu Casu. Kasunyatan sliramu gagah piteksa sekti mandraguna. Apa kang tak jaluk bisa kasebat. Bandung Bondowoso. Nanging kudu dibuktekke ya Sewu sewengi apa ya merantasi ya. Mungkin. Biyung sakarone. Dan Coba hitungen kanggo mbuktekake bener apa ora cacahe candi wilangane. nggih. Ayo diitung Kowe sebelah kono, aku sebelah kene. 300. Jiro lu papa 300. 600 terus tong 300. Kene 600. Kono 600. Kene 100. Sewidak, 3, 4, 9, 650. 650. Karo 600 dadi piro? Kok kepujulan? Kok kepujulan? Jenenge Piye lele ketong? Kowe iki S3 lho. 1000 iso nganti offset iki. Lah saking kakean es ki dadi. Iki mau wis 300, 600 karo 49. 3649. Metune pira ya sesuk ya? Neng dipun wangsuli nggih Gusti Putri mantan cacah mrika mantan 300. 300 biyung mangkono iya. Teng mrika mantan 200 dados gangsal 100. 500 biyung iya. Teng mrika mantan 400. 5100 dados 900. 90 Songo kirang setunggal niku Gusti Putri. Wis tak hitung. 90 sangang. Wis mbok hitung wala-wali 999. Sangsal kula etang kok jenengan wangsuli mbok menawi Kirang mantan ingkang setunggal. kicir. Nggih. 350. Ya, kok gede. Oh, gede. 350 Sing ayu. Beda. Karo belah Nah, RM5. 900 97 8 Bandung. Jonggrang. Barang tak hitung kanthi permati. Permono. Permata jelingan teliti. Nek permono ki mripat. Nek permati ki teliti. Permatononoti. Barang tak hitung kanthi taliti. Lah wis iki penak taliti. Kasunyatan candi cathah 1000 isih kurang 1 Bandung. Ateges badaran ora kasembadan apa kang dadi Kuwi wis bener anggonmu gunggung Cahayu. wis Bandung. Ora ana sing kleru. Bandung. Jonggrang. Mula agya lunga saka Wonesegara Bandung. Ateges ora bisa mboyong jonggrang ning penggen Bandung. Bandung. ngapa kuwi?
kali ana dang kamu kono. Kebangetan kowe sing dadi wong wadon Jonggrang. Kuwi kalau sapa Apa sih Kang Mono? Brengos. Ora nonton kaya ngapa gedhe perjuangane wong lanang. Lelabuhane wong lanang anggone mbuktekke katresnane marang sisian sing ditresnani. Cacah candhi 1000 gunggunge mung kurang siji. Kowe tega nampik katresnane pun Kakang Bandung Bandawasa. Ya, wis sekawit yang kurang siji ya ora kasembadan. Ya, Jonggrang. Kok wangkal lho? Ora dadi baya pangopo. Mula Jonggrang, mangerti waspadakno. Gunggung 1000 candhi kurang siji, kowe sing jangkepi Jonggrang. Gusti Putri atas reca kuwi wis dadi watu. Yen wis kaya mangkene sambato sapa pangeranmu, sambato sapa bapa biyungmu. Yen ayumu ayu ning saiki wis atos dadi watu. Delok kalau atas kabeh ning gelunganmu. Tok. Transmigrasi apa piknik? Gelunganmu. Atos dadi watu, pundakmu. Atos dadi watu, gegermu. Atos dadi watu. Bokong bar operasi ya? Bokongmu. Bandung. Tos dadi watu. Bathukmu. Tos dadi watu. Mribatmu sing mblalak-mblalak yen natap wong lanang mesti kenyut. Atos dadi watu. Irungmu sing bangkir nganti kaya pelorotan TK. Atos dadi watu. Lambemu sing tipis yen ngunek-unekke wong lanang nganti turu ning pratolan. Tos dadi watu. Dadane. Dada. Urung. Gulumu. Lho, lanang apa wedok iki? Iki wineh apa iki? Kuwi katutan krikil. Oh, ngelek krikil. Atos dadi watu. Payudara. Atos. Empuk. Kaya atas, kaya empuk. Peteng. Lah kuwi. Dengkul. Patih dadi reca Oh, iki lho. reca kok nyekeli. Peteng. Dengkul. Weteng, dengkul, weteng, dengkul, weteng, dengkul, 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 dengkul. Nek kono kuwi sadurunge dadi reca wis atas. Kok aku apal gondo iki? Gandane piye ta, Bandung? Bacen-bacen piye? Jonggrang, saperangan kabeh mburi ngarep atos dadi watu ning nggon payudara isih empuk, lirik. Cor-coran iki urung garing. Ora patut sliramu mapan ning Taman Kaputren. Mapanmu ana tengahing alun-alun, Jonggrang. Tok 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 tok. Bomben. Pripun lho, Gusti? Aku jaluk tulung. Pripun? Pindahan patung iki ana tengahing alun-alun. Ora sodik. Aku nggak mau ora gelem, aku ora gelem. Pindahan dhewe dong. Gludung. Bismillah. Derek langkung. Ajeng guwak batang. Lah. Wes. Mas, Patung meneng. Manut. Kalau ling ukir. Golek kipas angin. Walah, kok le senengane. Pun tak saged-sagedipun, Pak Jar. Jangkepe sesuk, Mas. Nggih. Oh, nih. Jangkepe sesuk. Pamundutan Prahmen Rara Jonggrang. werdine mau to,
wong wedok ki nek njaluk apa-apa karo bojone ngukur kemampuane garwane, aja mung waton. Ngono lho. Terus wong lanang nek dipanguwasa merasa di power ya aja dak sia karo garwane. Kisah saka lakon iki. Dadi wong rumah tangga saling melengkapi, aja dupeh wong ayu. Terus nek napik karo wong lanang kanthi cara sing ora alus, ya nek wong lanang ki trima nek ora. Lah apa kudu direwangi sak ati-atine, sak bejo-bejone wong lali iso bejo karo wong eling lan waspada. Werdine ya sae pitutur pituduh. Sae. Lelagon sak menika ingkang dipun aturaken sinden-sinden tasih komplit menika entin kala wau. Nggih. Menika wonten pamundutan saking Bapak Mujiarsono, Kemiri Kebu Sleman. Nyuwun lali janjine. Ya. Lajeng menika wonten awala lumantar WA menika kala ditulis Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nderek wungon Mas wonten ing dusun Karanganyar, Dukun Magelang. Menawi angsal nyuwun gendhingipun pepeling kula kintunaken dumateng Mas Jarwanto sak kula warga. Mugi dipun maringi kelancaran lan mugi Mas Yusuf dipun maringi kesehatan. Tuwin kelancaran saking Pak Suroso Sawangan Magelang. Ya matur nuwun. Ngapa ya Pak De Gareng iki? Madosi ndas kula, Mas. Ning isor nggo. Diselani sing pelok riyen Mak De Gareng. Monggo. Wonten panjenenganipun Mbak Via di kanthi supados majeng wonten ing pepanggingan. Ya. Monggo Mbak Via. Saya mau tamasya Mbak Via, monggo. Saya mau tamasya berkeliling-keliling kota sambil melihat-lihat keramaian yang ada. Saya panggilkan beca, kereta tak berkuda. Beca, tolong bawa saya. Saya duduk sendiri sambil mengangkat kaki, melihat dengan asik ke kanan dan ke kiri. Lihat becaku lari, kereta tak berhenti. Beca, jalan hati-hati. Mbak Via sampun jumeneng, Mas. Nggih. Tembangipun menapa wau ingkang pun kersakaken? Lali janjine, Mas. Lali janjine. Nggih, nganggo bawa, Mak. Nganggo Komplit niki. komplit. Nggih. Lali janjine Nduk Via jangkep sak bawane. Dina Minggu. Sak tekane nggih, Mas. Wah, iya, Lah tekan. niki adem sik. Lho adem ki biasanya nek adem ki malah ilang malah. Iya. Iya. Lho lah iya. Dina Minggu kang tak henti Style Mas Gareng wis kaya Lorenza. Nggih. Karek kurang tamban bal. Tambal ban. Aku ngerti apa kang Mbak rasake cai. piye? Wadem. Ah nggih. Mong lali janjine Anane pi pijar nderek menginfokan iki mengko bintang tamune sing tekan gara-gara penjerane Ki Gareng Tralala. Dadi Oh nggih kula mengke nggih Mas, mengke kula kancani nganti rampung gara-gara Mas. Iya. Nggih. Arep mulih ya ngopo? Mboten enten gawean to ten omah. Mau iki malah nek iso metu kok omah kok, Nduk.
kok curhat to. Anu tegese iki ben eneng gawean, Mas. Ngindari apa to ning omah ki? Ben ono gawean. Oh ngono. Pinter golek alas alasan ngandaran ngandir-ndir angan dukur aku wis ora yo Bengawan Solo riwayat ini
Mbak Via sampun. Sampun. Ayo iki kur. Kur Tembange pepeling. Iya. oh pepeling. Monggo Mbak Apri, Mbak Elisa kalian penyanyi Bapak Suki, Bapak Mimin monggo. Mbak Mimin. Oh, Mbak Mimin. Mbak Mindula. Nggih. Iki nggo mengakhiri sliramu ana nggon limbukan. Nggih. Mengke gara-gara kula tenggani Mas Nggih, Yusuf mengke nggih. para pamriksa ngancani para pamriksa ugi ingkang tasih kepareng mriksani kuwathah sanget menika kula mengke tetep ngantos dugi gara-gara. Rene. Ya, wis tanda-tanda iki. Tembangipun pepeling. Siap. J. Kepeling monggo. Pepeling. Ya. Ayo Mas, pepeling kaya ngapa aja? Lani sajang kompe Kayakane ditambah Rasunae aja sembrono iku perintah agama ngelingono ndono sedela sabaran tawakal pasar sing kuwasa yen kepengin yen kepengin besok munggah swarga matur sembah Baik, Pak Juari nuwun. pripun Pak Juari niki bos telo niki. Oh nggih, dos pundi Pak? Pripun Pak? Oh, Mister Mendem. Ya. Nah, duet monggo. Duet. Duet kali Mbak Elisa. Duete Oh, kali Mas Oh, Gareng. Kali Mas Gareng. Alah, gendule mau gendule ndi gendule mau. Sik kanggo ta iki? Ijek ya. Kanggo Mas. Juragan telo niki. Wah, nggih. Aduk ngake lancar. Nggih. Tuku telo ndek Pak Juari, Mas Juarto, Mas Jarwanto, muga-muga rezekine lancar. Sok padha nanggap wayang meneh. Aku nyomong nyawer. Lancar rezeki. Lancar iki malah. Ngene iki, parikan ora mulih nggone iki ngene iki lho. Seneng aku. bebas. Ora masalah, wong iki donga apik kok. Heeh. Nggih. Sampeyan juragan telo nggih Pak nggih. Pak sinten asmane Pak Juari? Juari. Oh alah ya nggih. Wah, nggih kula ajeng tumur dodol telo rumiyin ajeng dibayar sedina pira, Pak? 250. Wah, arep melu lho wis. Pak, kula ndek pohong ki payu ora ya, Pak? Pohong oyot tok kok. Ya Mister Mendem nggih. Mister Mendem. Mister Mendem. Nah nggih. Nggih, Ya. Mister Mendem. Pakmu. Iya, Mbok. Bareng apa, Lek? Lereno sik.
Aja mempeng-mempeng kok ndak miskram meneh. Nggih, Mister Mentem. Ya. Gendule mau. Iya. Mangga rencang-rencang angsor laras. Rajut kunjuk bir sampeyan dadine kentik ora tak gagas penting iso tuku beras ora tak anggap penting anak bojo waras aja munamuni nuture kaya lek juari ditokne wae yen mendem lak ndelosor dhewe Sampun. Mengke lakone mboten tutuk lho, Pak. Lah iki wayangane kaya campur sari ya. Ora tak gagas penting iso tuku beras. Ora tak anggap penting anak bojo waras. Aja namune nuturi kaya kiai. Ditokne wae yen mendem lan losor dewe. Kancaku lere no tunggal dongan no buang mendem wis ora kuman
Sembanuan si Yusuf Ansor sedaya kru Ansor Laras Pak Jarwanto matur sembanuwun kathah lepatipun atur nyuwun pangapunten. Mugi-mugi Pak Jarwanto pinaringan sehat, selamat bejo donya bejo akhirat sakeluarga. Amin. Mbak Apri, Mbak Elisa terutama Ibu Mimin nyuwun pangapunten menawi kathah kladu ngaturaken kula gojekan dalu punika. Ya Mak, ya.